Ready nih bos, babon mana pisan. Iki posisi hamil muda. Bathuk api, telingane lempet, lempet. Bathuke nyakil, apik macem. Bodine api, gede rewas, buntute jengkit. Nom-noman. Bar kawin iki rong sasi, awake gede apik. Wae mantep, jenom. Harga 3.000. Susune apik loro. Susune semlorot iki. Susune semlorot. TP ini 80. Nom-noman, laktasi 1, buntut dor, rewas 3.000. Monggo sing minat langsung parani kandang apa langsung kon ngeterno ya siap. Manut bose, buntute jengkit. Regane mede-mede wae, alame iki wis alam taro mrei. 3.000 mawon.